gegarane wong akrami tutu bondo tutu rupa gegarane wong akrami iku tutu bondo ya tutu rupa kinjer apa dong ora hamung ati pawit tane among ati pawit ning ngandel ra hah lah nek cah saiki ra ngandel Aku- nek piyantun biyen ngandel Tanti nek biyen kuwi paribasane nok kowe sesuk tak gathuke karo kono kae ya jodoh wis dadi jodone nek saiki iki ora kenal pot nek saiki ndopok jajalan nganggo motor RX kuwi lho etek-etek kuwi wis dolan kok ditekoni endi le omahmu kula Nawungan lho wis ora dadi sesuk ning anggere nganggo untiran ya kuwi wah cocok nok kamu cocok emang ngono nah aku ya tetep nganggo ati no mas oh iya luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel yen angel ke langkung tan kenoti numbas arto langgamipun dadi-dadi kanca-kanca kanca-kanca banyu bening sumangga banyu bening minangkane pamondo ingkang ngamugati ing langgamipun dadi-dadi sesamian kaliyan kancan ingkang banyu bening campur sari
ngaturaken kasugengan rawuhipun sagung tamu katene rawuh. Ya sapuranipun paring patungo dhateng keluarga. Semangke semonggo patung-papan paringan mardu mardikane panggalih. Sampun kemarin kami pasukan tujuan bujuk dan kandi mardu mardikaning panggalih semonggo. Ya isih timen isa-isane gantonge. Oh alah. Mau dikirane. Ngene lho. Legi. Wah isih nyamleng ngono lho ora isih penak kaya nang pasar luwak tuku sendal ngene isih penak. Oh isih nyamleng. Suarane iki maksude dirungokke iki isih penak. Weh ning cocok nek wah suarane isih nyamleng. Ngono lho. Kan nek ngomong penak beda. Kok meneh kentut krungu. Rungokke Mas Kentut. Rena Langgamipun dadi ati sampun kula aturaken Ibu.